Eh. Mas aku. Ngene lho, Mas. Piye, Mbak? Heeh. Nah, ngono. Kris lek cowoblok tak sowamlok. Eh. Arep yak-yakan. Ayo. Ya. Oh, kuwi lek aku roh kuwi. Hop hop hop. Nabrak anu kuwi lho. Nah, ngono kuwi. Dadi ben ketok apik. Nah, ngono kan kaya ning Eskimo. Heeh. Nah, wis ngono kuwi ra bakal lunga-lunga wis sapa. Cara wis ndek anak no gati no karo anake. Karo cah cilik. Weh. Anu, lek enek anu mbok dipupuki apa to jenang-jenang apa dipupuki ben ora sawanen. Kene kok wis netes. Kene nek ndok mlebu rene lha kok wis netes ning kene kok ya. Sapa sing nggawa ndok kuwi rumangsaku? Niku lho enten tigan pirang-pirang kuwi ndok bebek napa ndok apa? Lah, lah marmute kok wis netes. Heeh. Oh jenenge ndok bebek kok terus tukule marmut iki lho. Marmut ki marem tur manut ngono lho. Gak nek mut kok ya. Tak kira marem tur ngemut ngono. Lah sing dimut apa? Sing dimut apa? Ndoke niku. Aku. Ndok niku. Niku to ndok bebek niku to. Senes ndok puyuh ngoten ndok bebek. Yes, pokoke dudu ndok jaran lah, pokoke ndok anu lah. Selamat malam wong bagus. Selamat malam Pak Gareng. Kowe kok iso ganteng ngono ki jane ibumu mbiyen nyidam apa to, Mas? Nyidam gori, Pak. Gori ki lek wong kene ra ngerti, gori niku tewel nggih. Nggih, nangka. Heeh, nangka. Nek cara kulon kan apa lek ngarani? Gori, gori. Nek cara mriki tewel. Oh, ngaten. Lah siji desa siji curu kan ngono. Siji kok terus curu niku lho. Ayo cara, siji desa siji cara rak ngaten. Nggih. Malam hari ini kula lan panjenengan tinimbalan sowan Dalem Agung Bu Hajah Rumini. Ngaten nggih. Menika. Matur sembah nuwun. Wis pun panggih Bu Rumini? Kula to? Heeh. Dereng. Lho, wayahe panggih sik no. Kono medhun kek pethukan Bu Rumini sik. Kok panggih kalih Bu Hajah Rumini iki kados manten mawon to? Maksude niku sing kagungan dalem kan perlu jagongan dhisik. Engko hajate apa? Terus perlu sing diomongne ning dhuwur engko apa? Nggih, ngapunten niki wau amargi duginipun telat. Wong sing dingge lunglungan penontonmu sampean to dilunglungne munggah ngono. Nggih enten mriku lho. Aku batin lho, kaya apa bayi kok dijunjung dilunglungan di estafet wong akeh mbak iki ta kok ya. Dan jenengan ngertos ki amba lho. Niki panggunge kalih jenengan nggih. Panggunge ngene jenengan niki nggih. Lho lha nek sapa nek ora nek walah Pak, Pak, mbok kaya tangga ki jarake ki ya sing ndak-ndak lho. Nang apa? Jarake dawa-dawane ra ukur ben arep munggah rekosone ram lho. Lho, pancen ngene tak sengaja. Pripun? Tim panggung engko uncek enek. Kowe nggawa ondo sing rada dawa-dawa jarake, untune rada ombo-ombo. Dadi perlune sampean angger munggah nu gantung sak untu sik, munggah gantung sak untute. Lah niki wau malah di anu bapak-bapak wonten mriku kok. Diunggahke, disurung, ketoke nyurung to. Heeh. Ketoke do penasaran. Lah ngopo? Lah kalih ngrowok niku. Wah anu to? Ngrowok iki enek pora. Lah lah rumasaku ya. Menika hajat saka sing kagungan dalem Bu Hajah Rumini menika haul. Haul ugi kentun donga. Kentun donga. Kagem Mbah Haji Marto. Kasran. Nggih, sekalian Mbah Hajah Paniem. Paniem. Nggih. Mugi hajat ingkang dipun gelar Mbah Hajah Rumini menika tansah pikantuk kalujengan donganipun saged dipun tampi Mbah Haji Marto ugi almarhumah Hajah Paniem. Hajah Paniem. Saestu lepas soparane jembara kubure padang dalane nggih tansah pikantuk kasuwargan jati. Amin. Ingkang langgeng. Amin. Dipun akoni umatipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli alaihi. Mugi Mbah Hajah Rumini menika tansah pinaringan bagas waras, panjang yuswa, tutuk anggenipun momong putra wayahipun. Amin. Rejeki kathah melimpah barokah. Amin. Weh kowe iki jan pinter, Mas. Aku ndonga sak ndonga iki jan trep. Ngono iki kowe ndongakne awakmu dhewe nu ya mandi. Mboten, Pak. Lho, Lah kok malah ndongake sing kanggo dalem kok ya. Lah biasane ndongake wong liya ki mandi ndonga kanggo awake dhewe mboten mandi. Lah kula ndonga seprono seprene ya mung pengin modot ora modot-modot tok. Ya Allah. Kapan mandine? Jajal to sekali tempo ki mangan cagak anim. Dadi ben dawa. Ngoten lho. Napa? Ya dahar cagak anim ki ben nyelot dawa rek ngaten. Cagak anim pirsa? Kae lho, cagak kabel kae lho. Cagak listrik. Nah, nek nggonmu listrik, nek kene ya listrik. Heeh. Lho kok alim nih cagak anim, anim. Anim biak. Rumahsaku ora cetha kaya. Sing baku alhamdulillah seger waras sehat walafiat ya. Sedaya menika mugi pinaringan bagas waras, sehat dipun lancaraken sedaya urusanipun. Amin amin ya rabbal alamin. Ya. Yo, dalu menika awake dhewe atur panglipur sak bisa-bisane ya Mas Ucek rawuh rene jam. Nggih. Nyandi to kowe kok ngalih nyang apa? Kula dugi mriku pun meh jam 11 niki wau. Ngapunten, dugi mriki. Kok nyisih rono nyang apa? Mboten napa-napa ten mriku kaget to. Ning kotak kono kan penonton dereng tekek lho, aja ning kono lho. Mosok kotake Rudi Gareng dirambati tekek aja ning kono, golek nggon sing apik to kok ya. Matur nuwun lho Pak, matur nuwun. Matur nuwun lho Pak. Matur nuwun. Gah aku nek salaman karo kono ali-aliku ilang kok ya. Alah lah nggih mboten. Njenengan ngeloke kula kethek. Matur nuwun. Lah. Iki tibake kupinge pilek to. Tekek. Lah nggih ngeloke kula tekek. Matur suwun lho Pak. Wah, matur nuwun. Apa tekek iki apa? Tekek iki lho, otok-otok tekek, otok-otok tekek. Ngoten suarane malah apik iki timbang asline iki. Ampuh, ampuh. Kediri itu kaya ngene iki lho wong bagus nek enek pagelaran wayang penonton tumata kabeh. Nggih, sing ning ngarep kae lungguh kabeh, ya madhep rene kabeh, ngangge bokonge dhewe-dhewe kabeh, leh lungguh, ora nyilih bokonge kancane. Ki tandha kalamun budaya iki tetep ning kene iki adiluhung lan isih diremeni dening para sutresna kabudayan. Nggih, bab lungguh niku mosok nyilih bokonge kancane. Lho ora maksudku ya pepindhane. Pepindhane iki guyub rukune kaya ngono ku mandireng pribadine ya kaya ngono. Perlu dipun contoh ngenten iki nguri-uri kabudayan nggih ngurip-urip kabudayan. Nah saiki ora mung Burumini wae, penjen iki saorane ya dadi pelawak utawa komedian lak wis suwe. Bergelut karo kabudayan ning wayang kulit ya suwe. Sampeyan ya tau syukuran kaya ngene iki? Alhamdulillah. Ya nanggap wayang ngene iki. Mboten, Pak. Lho, lah piye to? Kudune nyontoni no. Ing ngarsa sung tuladha, ing madya mangut karsa, tut wuri handayani, kowe kudune wayangan ya. Lah wayangan kula dereng gadah gawe wayangan lho. Ya digawe-gawe no. Lha digawe-gawe pripun acara napa? Ya sembarang, ulang tahun kenek, ngono kuwi. Alah lah, wong ulang tahun kok diramek-ramekke nggih jenengan niku. Wong umure suda kok senenge ra ukur. Sapa? Lah ulang tahun niku kan umure suda to niku. Maksude kan tambah umur kuwi suda umure cedhak marang patine. Nah, mosok seneng-seneng. Loh, ya kudune no, aku sudah umur 17, aku sudah umur 40, seneng perayaan nanggap wayang ngene iki ngetokke dana. Jenenge kowe melu sedekah. Kaya Burumini iki sedekah lho iki. Nggih, Burumini. Kowe ya wayang ngono. Sesuk apa piye ndadak apa piye? Yo. Aku panggah budal. Tak tawak-tawakne aku. Dugi mriko pinten mawon. Wong kene dipangane muntir kok. Rumangsaku lho. Rono ki ora golek panganan. Mok suguhi kenek, ora mok suguhi ya tak rasani, kan ngono. Alah lah paling ya dibisoi. Rumangsaku. Pokok intine tetep nderek bungah mergo Bu Hajah Rumini nggelar pagelaran, sore mau ana tausiah, sore mau ana pengajian akbar. Ana sing diarani ndonga liwat beda ring kabudayan kaya bengi iki juga. Sore mau liwat agama. Dana rasa. Dana ki apa? Dana ki Dana Kasino Indra, dudu. Dana ki weweh. Weweh. Weweh ki apa to? Weweh ki nyeweweh. Peparing, paring utawi nyaosi ngono lho. Yen kagem jenengan bakso apa piye diwehi caos ki? Piye ya? Genahno to, genahno. Kowe rene iki awake dhewe iki atur panglipur lho. Apa sing arep mok wehne penonton bengi iki? Sinten? Kula ajeng kowe arep ngewehi apa karo penonton? Nyaosi penonton. Lho, piye to? Lah kula rene golek kok nyaosi kok. Kowe tak rewangi doh kono doh kene niku kula golek. Ning daleme Bu Hajah Rumini iki ngadepi penonton sakmono kae, apa sing arep mok tokne dingge penonton? Lah napa sak dititokke wong ora ndek apa-apa rek. Piye to? Sing arep mok aturne penonton apa wis? Ngaturke luput, Pak. Lho ngaturke luput mesake to penonton sing enten wingking. Lah ngopo? Lah mboten ketok blas lho. Gak aku seragamku ireng, malah dikira garangan to. Ya ora to kaya ngono garangan sampean ki cara wayang ngono Arjuna. Wah. Ning Arjuna kedelep endut. Ngono lho genahno sik kaya. Aku. Dadi Arjuna musuh buta. Buta rambut geni. Buta ki ngawur. Rambut geni aku lek mok kelokne ngono aku kudu kayang aku. Mboten sah kayang. Ah, kalau wingi kayang malah kaya gajah no kok. Lah ora cetha. Pokoknya malam hari ini atur panglipur sinambi gayengke swasana. Leres. Tak goleke kanca ya. Sinten? Ya, iki njajal Mbak Krisnia, Mbak Krisnia, Mbak Krisnia. Nah, iki sebelum Mbak Elisa Krisnia ben jumeneng sik. Mbak Krisnia. Tak goleke pesinden sing carane nyinden wiwit jaman isih ning jero guwa garbane keng ibu. Bayo, tasih wonten ngendut niku. Lah lahir ki lumrahe bayi nangis, dhek lahir ura-ura. Kene. Trotak trotak trotak. Ho. Pisanane dikeki nggo pemanasan ki ya sing cilik-cilik sik apa piye lho. Lah iki kok sitoke pisanan gedhene ra ukur. Pak, iya. Lah kudune sampean bersyukur. Bersyukur pripun? Aku ki ngrahapi panjenengan nek rawuh bengi iki tak sugatake pesinden sing ora gemen-gemen. Nggih. Ha lek tak dekne bocah lencir-lencir cilik-cilik, ayo sing apa? Alah kaya krese. Kurang bobot no. Iki sinden berbobot lho, Mas Uncek. Bobote pirang kintal? Ayo pirang kintal ya Kris sampean? Ukure ora kintal, ukure ton. Oh iya. Ha mbok ya dirayu petuk wong wedok kuwi. Alah. Wong lumrah jamae wong lanang petuk wong wedok kuwi wis ginaris ngono. Ngrayu pripun lho kahanan kados ngeten lho. Umpame jenengan mlaku mriko. Nah, mang mlaku, aku nang burine. Lho, dikira kebung letong to. Piye to? Nggih to. Sampeyan letong. Aku letonge jenengan kebone. Kowe iki apik lho, kowe ngletongne awakmu ora apa-apa ning ngebukne kono ngawur. Ya paling ora rodok sangar titik badak, ngono rodok sangar. Badak lho. Dirayu to Mas, dirayu. Nganggo. Aja sing cantik-cantik sing cilik-cilik dirayu. Sekali tempung kerayu. Nyapa kok iso ngusapi ngono? Sampeyan ngiler. Ora. Heeh, sampeyan ngiler. Sampeyan ngiler. Ngiler. Ih, tak balas kok. Ih. Kok iso kene sing dibalas? Lah piye? Aku arep bales jangkute ya ora gitu ta. Ayo. Hei. Iso kene angkut to. Ora cetha kok ya. Lah nopo? Ya kudune janggut to kok ya. Janggut, janggut. Lah iya. Lho, kene kan ra tekan to aku ya. Ayo. Maksude janggut sing ning pasuryan utawa rai. Ngono. Wong ki enek raine. Kuwi rai ngono lho. Lumayan kowe Krisnia langsung dibetot mike. Mike langsung dibetot. Ora. Kudune dijawil, disawang raine, pasuryan utawa rai basane. Lah nggih. Niki kan nggih sami mawon. Apa? Niki nggih rai. Rai apa? Apa? Rai lok. Dadi ora saben wong itu ndemok ngono lho. Nah, ngene kan ya kita piye. Ngene ya. Apa? Nyang apa? Mboten napa-napa. Nyapa, nyapa. Jatuh, jatuh tolong itu jatuh. Alah, pasangkan dong, pasangkan. Manggone ngendi? Di sini pasangkan dong. Kena Wingi ngene iki tak pasangke aku kleru. Malah mbledosno. Yo asli. Mau reken rumahku jajal dirayu, jajal kaya ngapa leh mung rayu. Sembarang ngangge bawa sembarang. Krisnia karo bawa suweneng kok. Dhek angger angger petuk bawa ngono, "Woi, dadah Mas Bawa," muni ngono. Ah, sembarang manut sampean, dandang kula kenek, pangkur kan kenek. Kan ada dua sejoli. Ah. Sejoli? Heeh. Kowe jone aku line ngono. Oh, iya. Aku gede kamu li. Ayo cilik. Iki ya iki ketoke kowe ya demen wong wedok ketoke kowe kok ya. Elek-elek ngene iki ya normal lho Pak rumangsane. Kamu itu bagus loh. Ganteng loh kamu itu. Matur wis wis nek kirana to Mbak. Ngene upama kelakon sampean duwe bojo Krisnia iki mok tukokne apa? Mok tukokne apa? Heeh. Tak tuwake bego. Nyapa kok bego? Lah witene aku kan gotong ra kuat kari bego. Lek arep ngejak dibego dikelawang ngono. Angger arep karonsih ngono. Dadak gawe bego. Heeh, dibego. Lah sing kok akhire kowe dibego bingung bingung goleki lho nang ndi iki? Uncek nang ndi tibake dhek keplites. Keplites. Keplekan bego cemet. Modar berarti. Mas aku. Neno neno kuwi oleh. Ayo. Duh wong lemu. Ayu. Lemu tur ayu, dirah lemune. Heeh. Wong iki jujur wae, apa enenge. Ora sok apus-apus. Wong lemu kan wanita lek dijujuri kan enggak mau, dirayu to maune wanita itu. Senenge diapusi ngono kuwi. Diapusi tapi yang manis-manis. Dialembono ngono lho. Oh, wong wedok ki wajibe dijunjung. Junjungan lho. Junjungan. Heeh. Ayo Mas. Dijunjung wanita itu. Pak, apa to? Bang bayangke. Lah mosok kula junjung ngeten iki lho. Lho ya dijunjungi ngene lho Mas. Piye, Mbak? Heeh. Nah, ngono. Kris lek cowoblok tak sowablok. Eh. Dijunjungi ngono lho. Iya, junjung ngono ora apa-apa kaya ember. Kene jambutku lho. Kena intuk-intuk arepan. Ora apa-apa kaya meng. Ora apa-apa kepiye? Ora penak to aku. Oh, piye? Dian. Terus kowe srisik Tis, alus lho kowe joget kan pinter. Babu. Ya. Jane ati. Ya, kaya ngene iki lho. Jogete tenan iki. Guru joget. Wah, iya. Jogete kaya ula dumung ya, Pak. Loh. Maksude kocap ulane iki arep mangan kodhok ngono lho. Kodhoke sinten? Lha lha sapa sing ning kono kok ya? Aku. Aku. Terus. Kaya ngene wong nandang asmara. Asmara. Diajeng garwanipun tiyang kathah Yayi. Garwanipun kakang. Oh iki yang gleleng iki ya. Ali. Bojone setia kok nek wong akeh kok ya. Garwanipun kakang Yayi. Injih Kang Mas. Wanita utama. Alus. Iya. Injih Kang Mas. Ngono ki bodine iki bangkane nawon kemit, ngono ki. Iki apa ya nawon kemit sawangan to? Lho, demok lho enek nggih-nggihane to. Nawon kebul. Ha. Piye? Apa enek kowe iki piyayi paling sombong dhewe ya kowe iki. Lho, sombong piye to? Lah ngopo lho kentol dadak mbok ketok-ketokke. Ngopo? Kentol kok mbok kaya kene iki lho. Kuwi lengen. Heh? Lengen. Lengen to? Lah rumahmu apa kok ya? Wah, kentolku karo kene gedhe kene. Ih. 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 Iki lek pomo ijabno ketoke naipe karo wong akeh ndarani nggawa anak. Pripun Kang Mas? Enten taman Kang Mas? Ngopar neng taman. Ya delok-delok anu. Kris, kowe jan kaya ndolani Dani kae lho. Aku kecu lho, Mak. Aku kecu lho, aku kecu. Aku kecu, aku kecu. Mas aku. Nyang apa? Dek, Nyapa? Ngerti kahanane to. Ada apa sayang? Pacangamu ki tenaga ringkih. Ora kok mbok ngenak-ngenekke mbok obat-abitke. Aku kan gembira, aku kan seneng. Ya seneng-seneng apa dilus-lus apa piye kok. Pripun dilus-elus? Obat-abitke. Oh, dilus-elus. Injih Kang Mas. Wah, malah. Pripun Kang Mas? Wes. Pripun? Kang Mas? Wes. Pripun? Aku gak rangkepan risi. Masa? Masa gak rangkep? Eh, kok malah dibuka ngono ora cetha kok ya. Keri aku. Lah aku. Lho, ora dikapak-kapake wis keri to. Lah iki jenenge carane masalah keriye GR kok ya. Kaya ngene wong nandang Sayang. Asmara. Diteko kene meneh to iki mau. Kok bali rene meneh iki lho. Terus ora apa-apa asmarane dobel kok. Apa ta wakku dhewe Kris aja ditabrak kaya ya kan ibarate Piye? Manten temu ngoten Nggih, temu nika. manten ngoten nika lho, Mas. Kan mlaku. Kan lumrahe manten temu biasane balang-balangan suruh. Nggih. Sirmu balangan apa? Balangan apa nek karo Krisnya? Ayo. Apa-apa. Kok kaduan balang sih ngono. Nah, kok balang sandal ki? Lah bojone mosok dibalang sandal. Lah mboten enten suruh ki ibarate suruh ngoten mawon. Iki sandale anakku to. Iki sendalku iki. Sandale dheke kok ya. Iki sendalku dhewe. Ayo dipalarke. Neneno tung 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 seng. Ya. Pripun? Lha wis pokoke engko palaran seng. Seng. Heeh. Gosong ta kowe? Ora. Iki Lah, iki tung tung seng lha kaya kobong kok. Enggak, dhek mek urung ngadus, dadi sang Mak, seng. sang, seng, sang, sang seng sang seng, ora mek gosong tok seng ki. Seng. Mas aku. Woi, Nyapa? Lah kowe ngene, kowe ngene. Oh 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 ngene. Ora lho, kowe kok mengkap-mengkap to jogetmu. Lah pripun? Ora cetha. Lah terus aja dipalarke kono wis oh oh sik aku ya sing ngene to. Ayo. Siap-siap. Ben gagahan, kowe tatane dadi wong lanang sing gagah. Nggih. Do dewa. Do dewa. Sawo. Ora gelut kaya. Ayo Kris, kowe dadi wanita kang lho, merak ati, mekar kaya merak. Welas sono mring mami. Au. Besok besok kapan katekan Puncak iki uripe bejo. Jejet lan wong ayu. Ayu. Lah nggih luwih ayu. Oh jejet ayu. Nah. Umpama no nahkoda tanpa perahu sasat darat den Jolotri. Oh. Nyidam sari as moro. Apik, iki menyilih dandang kula. Nggih. Tembangnya apa, Mbak? Mbak Kris. Nangis sakjroning iki pundutan ya, pundutan iki. Nggih niku enten. Nggih. Ah, piye? Piye lagune piye? Anu, cek. Nangis. Aku wis iso, ora usah mok warai wis iso. Nangis sakjroning atiku ngono ta? Nggih. Piye piye? Nang. Wis iso rasa mok warai nyang apa to kaya. Ah ngono takok nyaopo kok suwe-suwe kaya entit to jenengan. Takok. Aku rodok sak kakange titik ngono lho. Oh, kakange titik. Adike kan entit, kakange entut. Nah, ngono lho. Sing makseng wae. Lo lo. Terima kasih Krisnia pinarak rumin Cahayu tembange ninggal katresnan. Ninggal katresnan. Heeh, mriki pundutanipun kanca-kanca. Menika saking anu iki, Mas Gawir kalian Mas Tul ki saka Pare. Mas Uncek. Nggih, pripun? Dadi kapor nyata dalu menika penjen lak mboten ijen to kala wau tindak ngriki. Mboten. Karo sopir ta mesine? Nggih. Mula kuwi Mbak Elisa, Mbak Elisa. Heeh. Mbak Elisa. Heeh, Mbak Elisa diaturi minggahno sasana pagelaran. Wis lenggah ning kono mok junjung apa piye Mbak Elis? Mboten kersane jumeneng kiyambak, malah dikira pesinden lempoh. Lah, kowe karo kancane padha-padha kok kulon niku. Lho, apa-apa kan jujung. Lha sapa ngerti sampean karo kanca kaya seneng tetulung, ngoten. Nggih, ning kersane jumeneng kiyambak, ngoten lho. Oke, Mbak Elisa monggo minggah wonten ing sasana jumeneng. Wis ning dhuwur jane. Engko munggah engko terus teko terop kono malah repot kok ya. Oh, oh, kene kene kene. Kene wong ayu. Elisa or Eros Alonso, masuk Jack. Hey! Oh oh. Jogete Mbak Elisa ki apik ditabuhi najan ora tau setelan ning dadi setel. Bareng nyawang uncek kok mek kenduk-kenduk tok lho kowe kan mau ki joget. Aku lho gateke segakane niku apik kok. Oh ngono. Getak kaya kaget. Ngono lho. Lah kowe ora ngerti kuwi pendak kependake lan mesti totalitas to. Nggih. Timku ki ning mburi sinden enek pas wayah enu mesti digenduk bangkekane. Ngono mesti pas. Oh, kok sing dukule nang nduleki wonten. Heeh, enek. Dadi engko ene mesti los, mergo sing tukang anu. Nggawa pendulek dhewe-dhewe iki sasaki-pisan aku enak. Mbak, selamat malam, Mbak. Selamat malam sugeng dalu Mak Cange, Mbak Yuli Mbok. Lan sedaya para warga BGM ingkang kula tresnani. Omong apa ta iki? Lah kirangan. Mbok GM. Mosok nggo BM apa, Mbak? Mbok GM. Bogem mana nih? Bogem. Bogem. Mbok GM koyo mana? Bogem. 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 Nah, mbok. Nggih, mbok. Gem. Nah. Saestu kula mriki niku asline mergo katresnan. Ditelepon kalian Bopo Rudi Gerong. Gareng. Rudi. Bopo Rudi Gareng. Garong wis ben marem. Gerong. Dululut. Halo. Halo, piye piye lek ku telepon piye? Pak Rudi, tanggal samene selo rasa. Wah nek panjenengan pokoke tak bolongi aku. Wah, tenan iki Dek. Angger tak telepon apa-apa dibolongi karo Dek iki. Dibolongi kabeh. Pokok terima kasih ya inilah fungsinya rakete kekedengen iki ngene iki. Kekedengen. Kekadangan, Pak. Ketemu ibu. Kekadangan saka kedengan. Aku katut kono. Ketularan lah. Heeh. Ketemu Bu Rumini saking senengnya beliau juga lembah mana nyenengke opo-opo di Sugoto. Apa sing diceneng apa? Opo-opo pecel. Nyeneng nih. Nyeneng nih. Kok nyeneng nih? Nyeneng nih. Apa? Apa pasugatane apa? Pecel. Heeh, pecel. Pecel kok pecel lho. Wah ya ditawani ka arjeng jangan tewel. Opo tewel-tewel? Oh, ya tewel. Ndak ketemu itu tewel kan itu. Iya, iya, gori, gori. Gori ya. Nongko. Heeh. Nongko. Aku seneng sama Pak Rudi, seneng sama Bu Rimini, seneng karo warga Bogem seneng. Saya kira tak senengi siji iki. Lah nyapa kowe? Si Primus siji iki. Primus, ya, bintang Primus film Jakarta. Artis ora senenge koclok iki. Bintang film Jakarta. Bintang film, bintang film Primus. Primus bojone Jan Fahira. Udah. Apa? Pria mong setugel. Kamu ke kesini ki kudusnya sempak karo aku. Kita tuh berdua itu wis padha ireng-irenge. Se apa? Se apa? Se apa? Sempak. Eh, wong loro iku kudune sempak wong loro iki. Eh digawe sitok gaenen wong loro le. Enggak apa-apa le. Napa? Lha kuwi lho, apa kuwi mau? Sempak. Sempak ku lho. Lha beda. Lho, sitok digawe wong loro kuwi dhek njaluk wong loro kuwi bejo lho kowe. Aku ora seneng aku. Rasa nyedak-nyedak. Maksude sempak niku napa Cahayu? Aku senenge maksudnya sempak itu bersama-sama itu together, together, together. Semangat ngono. Iso together berarti. Together. Kuwi lho. Tapi aku sengit banget iki karo Primus siji iki bocah. Kowe kok dinei sing sakmene langsung kowe kegilo-gilo kowe seneng ya. Kowe wis lali karo aku kowe. Aku cemburu aku. Biyen ketok apa saiki ketok cilik kowe. Yo. Saiki karo Krisnia kowe. Jenengane bolos sinten to, Pak? Ya Pak Rudi kok. Aku pokoke sing anu rada menang no tak ewangi ngono. Kowe piye kaya ngono kuwi? Sak jarene arep mangkat bareng. Jarene arep yak-yakan. Lha. Terus kowe iki ya ora totalitas. Kowe mangkat mau jare arep apa? Arep nyambut gawe bareng-bareng karo aku. Tapi mau kok gelem karo ana sing liyane langsung kowe ngene-ngene. Seneng kowe. Seneng kowe. Marem kowe. Eh, Pak. Rumasane kok ning ngarepe Elisa kok terus kowe seneng-seneng karo wong liya. Kowe pamitmu mau apa? Jarene arep sekolah, arep golek duit. Kok jarene kaya ngene iki? Kowe ngapusi dening aku sing wis tresnani kowe apa ya aku kurang anggenku arep ngladeni kowe saben dene apa ya kurang. Apa ya kurang anggonku. Eh kowe kok malah kaya pitik talkon to kowe. Lah dipenceti kene kan iso bonekake. Niki saged apik, niki saged apik coba ya. Yo. Wah nek putrane. Ya. Ya. Eh regane piro iki? Regane piro? Apik to. Anakku mesti demen iki regane piro? Apik ta? Coba diputer saka kono iso-iso iki baleni nek ya. Diputerne, diputerne. Lah. Ya. Oh, kuwi lek aku roh kuwi. Eh, apa? Eh, nabrak anu kuwi lho. Lah kakean leh muter kok. Eh, delok jare lek diputer, jare lek diputer sisih no mlakune ya biring jarene. Lek diputer sisih mlakune menceng ngono jare. Iya, jajal. Ya. Mas aku. Moh aku nek jare arep sekolah ya sekolah. Ora. Omongno, omongno. Ayo sekolah, sekolah, sekolah. Mas aku. Ora ngono kuwi, malu aku malu. Aku mau karo kae iki mung dolanan. Dolanan kok karo kancane gedhi bareng kok nekat. Nekat ora. Dolane sesama kecil ngono lho. Kono sing ngajak aku wis moh-moh kono nekat tok ya. Alah, mau ya mbok cedak-cedake ngene iki ngono to ning nggon anune. Ora. Elisa ki cemburu kowe ora kena ditomong. Wong lanang mentra-mentre kowe iki. Lanang kaya ngono kuwi apa kurang. Nangis lho, nangis lho. Malah guyu malahan. Nangis, guyu piye to? Aku ben dino tak masake lho awakmu. Raketangmu endok terus. Endok kok endok. Kaya kurang to, Mas. Sesuk aku ora lunga-lunga kene tak bedhaki. Heeh, wedakno pacakno sing resik, Nduk. Aku ngene iki. Aku arep dadekke apa? Mah. Lah kowe kok kadohan terus teko kene ora macak blas ngono kuwi ngisini-sini. Dipacaki ngono kuwi. Kuwi topine kuwalik lho, Nduk. Topi sekolahe kuwalik ku lho. Topine kuwalik barang nekat digawe ngono. Suwalan sik. Rumah mosok metu untul-untul ora suwalan blas. Ngono nek tutul pitik piye kowe? Sapa sing tanggung jawab? Ora cetha. Pitik iki lero ngono ki bakal masaku. Ora genah. Ya ngono ya. Anu nduk pacakno nduk beneh nduk ora cetha kaya. Heeh, nah ngono kuwi dadi ben ketok apik. Nah ngono kan kaya ning Eskimo. Heeh. Nah, wis ngono kuwi ra bakal lunga-lunga wis. Sapa lek arep ngelirik wis. Satu-satunya ben ro aku terus ya. Ning kosek. Yang apa? Aku bayangke lho. Apa? Lha apa nek ngisore gajah kok ndure ketheki lho. Kuwi blasteran. Blasteran. Oh, berarti gajahe gendaan karo kethek ngono. Eh? Terus anak-anak ngene iki. Lah ya iki lucu, malah lucu lho iki. Gajah karo kethek terus anak-anak kok marmut ki lucu lho. Heeh. Ya apa iki? Oh alah, ya ganti iki wae. Ya Allah, aku badan. Wis kelingan kowe modar kowe wis ngono kuwi. Kok malah kaya Sinchan to? Wis nek ngene ra ono sing nglirik wis yakin. Mama, mama ngono kae kok ya. Iki kok malah bolongane ngendi to iki? Sik to. Iki mripate kok pas moto, motore kok pas cangkem iki piye to kuwi? Lah dehem. Wis ngene iki. Dehem. Watuk, Pak, watuk. Terus aku piye? Iki mripate endi to iki? Iki lho matane. Sik to Mbak, iki mah kan mok kon budal sekolah to? Tak kon budal sekolah malah ning kene mau ngerti ana sinden kok njuk ngene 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 ora. Sekolah lek macake ngono kuwi terus sing mulang sapa iki? Sing mulang nggih nika. Nika sing lemu nika. Sing ndi? Sing lemu. Kae mulang sapi kok kayak kowe duduk kok ya. Milih iki terus to. Mas aku. Senenono, Mbak, senenono. Mas aku. Aku kurang piye to? Engko lek nganti semaput piye? Ora. Direh-reh, direh-reh. Wis to aja nesu wae to, saiki mesem. Wis. Nang opo aku ki ya mong. Nang apa kuwi? Tralene kuwi piye? Lah katoke mlotrok. Dipeneteni ya. Tak gondeli kene lho. Dipeniteni ya. Aja engko nyebles ngono. Kok malah nyebles kok ya. Aku pokoknya piye carane ben aku iso seneng saiki yo. Iki pinter. Seneng, seneng kok seneng piye to ki? Lho kuwi seje desa seje cara. Mbak Elisa kan saka anu asline ngendi Pak sampean kae? Saka Toli-toli. Heeh, saka tilo-tilo kuwi. Kok tilo-tilo, toli-toli. Toli-toli. Kok toli-toli? Heeh. Toli-toli udu tol. Tol karo tol beda. Heeh. Kok jalane wong lanang kuwi. Toli-toli. Jalan tol, jalan tol. Nah nggih, toli-toli. Kok dalane wong lanang? Lah iki jalan tol kan jalane wong lanang to. Sing liwat tol kan wong lanang lho sing nyopir lek wong wedok seneni kok. Oh iya wis. Kowe turu wae. Duk. Kowe meneng wae tak apusane. Cilik radong ora. Ah cilik. Sikile gek iso, gek bobok sesuk sekolah. Ora lunga-lunga golek sinden. Besok libur, Pak. Besok libur. Sesuk ki tetep mangkat to golek MBG awak dhewe ning omah ki ra ono panganan. Besok ki buat ujian kelas 6. Mosok Elisa ndadak njagakne MBG. Kowe ki kan ya aku golekno pisan. Lah iya to. Ora. Mau aku ditambah nono iki aku. Tambah nono. Aku sedih kok ngene iki. Jaluk gen seneng. Heeh. Dijengkleng apa piye ngono ya. Ya gak. Lah apa? Anu ya. Iki lho gajah. Cilu. Gajah binatang yang amat besar. Telinganya lebar, tralenya panjang. Berbunyi. Ya, ora muni. Mejen ora. Endi? Ada diuwek gue. Mas aku. Tapi nganggo anu pangkur jenggleng ya kena. Oh iya, nah. Aku dijenggleng. Jenggleng no, kowe kan mencolote dhuwur. Mencolote dhuwur. Caping gunung ya kena. Nah, lho kok Mbak Elisa ki spesial bawa pinter kok. Penyem tasik kuliah no, sampun punya putu. Heeh. Kok punya putu? Lah sapa ngerti kuliah no. Tesih kuliah. Semester pira Mbak penjenengan? Semester kathah. Kathah. Kali welas doso. Oh. Lah kowe kali welas doso ki apa? Di atas 20. Di atas 20. Oleh lek welas ngono. Lah kowe? Kowe kuliah ning ndi? Kuliah ning ndi? Aku ora kuliah kok. Lah kok terus? Aku isih PAUD tok. Mas aku PAUD angger mulih ngrenteng ebegine kancane digo mulih. Ya ben. Ya, genjleng ya. Mas Cep. Nek mung keri-keri sing pena lho. Iya, iya. Loh, iki ambak omong sakmene, Mbak. Iki lek genjleng mencolot iso 3 meter punjul ya. Heeh ya. Oh, umuk. Lho, kowe iki tak umbulne. Tak umbulke kok ketok ngapusi tenan lho. Ora ya ben penonton. Semene sampean colot 3 meter iki. Penonton iki ben gumun karo kowe. Kudu diomongke kaya ngono. Lho kuwi berarti kethek tenan lho kuwi. Ora, mencolot 3 meter kok. Tahu kok mbiyen iki mencolot 3 meter punjul to. Saben bengi dung, medun langsung ambyar nyeprok. Anu mbang api ya, Mbak. Aku. Lah diaturke dulu-dulu mapane mbogem gurah Kediri. Saben bengi. Ayo. Nyawa go. ora tekan sih? Hah? Ora kroso. Mencolot kok mek 3 cm iki piye to, Le? Masa ora kroso? Ora. Le melumput melumput. Melompat. Melompat berapa tinggimu tadi? Ya semene. Lah ramuni, meneh coba. Nggih. Lho ramuni, meneh coba. Lho ramuni. Eh engko lek anyang-anyangen kowe tanggung jawab lho. Rumah aku bar mencolot ngono terus sampean nguyuh dek kapan kae. Aku ampun dibuka to. Coba nganggo kuwi. Yen memajang. Yen memajang. Sing cetha. Lah opo ngomong apa? Artikulasine. Kowe iki ora memajang. Lah opo? Yen memajang. Yen memajang. Memajang. Mas ya kowe ngono aja mok crita-critakne ngono lho. Bacut iki. Dek enggak ero lek kowe omong apa kuwi. Bene aja mok omongi. Aja mok omongi. Empeten dhewe ae. Mengkaro janur kuning. Kowe meneng ae. Kan kudu aktif. Aktif kepiye lho? Kowe menenge kene misle kok. Kono obah ae. Kok kaya tenan-tenan ae apa sing misle? Niki jenglenge niki lho Pak. Digenake sing misle apa? Ayo. Sing jenglenge niki. Wah anu genjlenge menggak-menggok ngono ta. Lah nggih. Kono menenge kene mleset kok. Lah ya energik kok ya Mbak Elisa ki energik. Lah iya berarti piye aku kon meneng? Meneng ae. Ya wis ngene, madhep ngendi? Madhep. Madhep ngendi? Ngono. Nah, iya. Ngono lho. Alah nuruti wong gendeng iki. Ndelokke apa ta? Pengen. Eh? Jenengan pengen. Ngawur e heeh e. Eh ora le, kok ya ora cetha. Kembang wae weton. Pak, apa? Presiden ki apik. Heeh. Ora mangape muni lho. Suarane metu lho. Iki kok ora mangap muni aku mangap muni iki tanpa mangap lho, tanpa mengo lho. Kuwi lambe apa kaset kok ora mangap kuwi lho. Mangap kok. Lho, lambeku. Omong lho genah. Aku ngomong kok. Ha. Ha. Lho, iya ta? Ora Pak, meneng ae. Aku ngomong. Ngomong lho. Ha ngono. Mas Uncek lho. Ya kuwi lho. Endi? Mas Uncek. Ha. Ha. Oh, lho ora to. Yen ha ha ngono. Ngono. Tok. Kok ngene? Gah aku kowe rumah aku. Kowe iki modele kowe kaya tembus pandang lho modele iki. Rumah aku. Gunung. Piye? Lah piye? Ora tekan. Rodo mumbul sithik. Anu to kowe wis wis kowe. Amit nggih Pak nggih. Eh? Amit nggih. Amit arep endi kowe? Arep nglangkahi aku apa teko kaya Mboten. Jeneng arep endi amit iki? Mboten kan kula ke mriki ajeng jengkleng mriku ngoten lho. Oh tak kira liwat kene. Mboten. Enggak to. Oh kok kono. Nggih. Seru maju pirang meter anu mencolot mungko. 10. Weh, edan, edan. 10 meter itu kan kono. Coba. Minggir, minggir. Iki rencana tiba langsung moncrot ki kok rencana dhek. Heeh, yo. Iki ngisruh-ngisruhi ora to? Lah sing kisruh ki pikiranmu kaya angger nyawang uncek nyawang kok kono. Nyerimpet gitu loh. Ora, ora, ora. Sikil ora nyerimpet. Nyerimpet ya. Nyerimpet kok nyerimpet. Arep dijenggleng lagi apa sak lanjute? Lanjute, lanjute. Lanjute jenggleng ngene. Pacitan. Oh teko iki. Ayo, gagahan, gagahan. Ut. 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 Gojreng, gojreng, kesanat. Oh, padha cekan. Ya, ut. Eh. Lek dolanan aja ning kene ya cah cilik ngomong adike. Nah, perang-perangan kok ngene. Oh. Eh. Demen kowe. Demen, Cak. Demen. Nanggapne kowe apa piye rumahsamu kok? Lekmu demen iki lho. Oh, nggih. Awake diatur suara gajahe piye? Suara gajahe piye? Rumahsaku. Jaran kuwi ta. Tapi lek unceng ngene iki panggah pantes kok rumahsaku. Sekali tempo mbok yo nggawa anu. Napa? Kowe wis anu ingkar janji lho kowe. Janjine rene utuh, teko kene kok mek setugel piye ceritane? Kula wau jane ke ngomah niku nggih utuh. Heh? Lah liwat tol, gek terus liwat mriku wau menggak-menggok. Dadi mriki nggih setugel niki. Lah nyang apa? Lah ucul gedhak-gedhek mawon kok. Terus mengkeret. Wo mungkret. Mungkret. Bener nggih? Panas udan. Piye Mas janjine kepiye? Aja ngesok-ngesok, aja mepet-mepet. Parian, parian ya. Neng Kediri golek gabah. Neng Kediri golek gabah. Bu Hajah Rumini. Bu Hajah Rumini. Muga selalu berkah. Amin. Allahumma amin. Amin. Kok lagu to kok? Allahumma amin. Parian lho yatim piatu padakne kowe wae ya. Lah nggih kula ngamini kok diseneni lho. Iya. Bener. Lah nggih. Tapi aja dawa-dawa lek kedawan kok nyocok Mbak Elisa kok ya. Ora mungkin. Parian, Mbak. Neno Mbak Elisa. nano. Ana bocah mini. Ana bocah mini. Iki. Terus Nek aku ya lho. iki ngono ta? Iya. Ana bocah mini. Mini senengane dolanan. Hah? Buru mini pinaringan lumintu karaharjan. Amin. Allahumma amin. Amin. Allahumma amin. Pinter. Saiki ganti kowe. Yo. Apik, apik, apik. Dereng. Urung to? Dereng. Aku urung. Piye piye piye? Urung. Urung parian. Ora, sampeyan dahar apa? Dahar pecel to, Mas? Nggih. Layak aku mambu pecel iki. Mangan pecel dhek. Ora kondo-kondo kancane mbok diwehi. Lah pripun jenengan niku? Lah ten mriko wau? Lho, mambu rawon, tas mangan rawon kowe. Nggih. Weh, wetengmu kok sedeng lho, bar pecel rawon kok sedeng lho. Embuh. Adahe kok kedimen to? Embuh iki mbuh weteng mbuh sampah, Pak. Kok mambu batang, mangan batang? Mboten. Lho, lha ndi ambune iki? Nggih jenengan ki ambak kok. Iki lho, tibake iki. Biyamu. Bocah kok arep ndelokne kancane. Ana sapi. Oh iya iya. Aku lho tak parian. Iya iya, pari ana. Wong arep parian sithik Ya, ora ana apa? Ora sida. Ora parian. Lah ngono ngambek nesu. Aja nesunan mas aku. Ana sapi. Eh, iki ning panggung lho, sapi mok gorene lek nyelintaki sinden-sinden. Sopo sing arep tanggung jawab? Parian nih. Lho lha yo ning aja sapi to, sapi mok gorene kaya. Eh alah. Ana sawi. Eh, kowe mau wis mangan lho kok ngomongne sawi arep dimasak neh digodhog neh, luwe neh kowe. Kok ketok men nek sing di omah ora ngopeni kowe lho, ngawur kowe kaya. Sing apik? Ana roti. Luwe neh, Dek. Kowe kok mek badokan tok to aku. Iki apa-apa tek kleru to. Terus yo. Ana Rudi. Nah iki bener, iki bener. Bener kowe njunjung marang ing wang, bener. Wah ngono kuwi terus. Ana Rudi. Ya ya. Tak anggap bener ngono. Ditali kawat. Kajar ae. Wani ro dalang ora. Rumah sama aku kumat terus dicaleni cacah ngono ya. Parian Pak, parian. Iya, terus dalu manut sampean. Ana Rudi ditali kawat. Iya ya mok taleni. Mbah Rukmini. Rumini apa Rukmini to? Rumini. Mbah Rumini pinaringan sehat. Amin. Nah. Panas udan udan panas lengaleng. Capek. Gamelan demit. Ngetan bali ngulon iki tenan apa guyon. Keyong mas kentil kentil mas keyong ngono lho. Wis wis wis. Wis kok panggamu pamerne to. Lah napa pupuk dawa tak pamerke. Kok lek anyang-anyangan lho, kareti kene. Karetono. Nek wong biyen ditaleni damen. Kene, engko ben gak pipis sembarang. Kowe wis kebayangke sing ora-ora kuwi. Modele Elisa kaya demen. Wes ta. Kapokmu kapan kowe? Tak tanggung sewengi kowe. Ngempet. Nadyan ya. Karo joget. Puncak. Aku. Nadyan. Ben kapok, ben kapok. Ngeten iki kan totok men iki anu ditaleni kan loro meneng ae, bacut meneng ae. Ya wis ora apa-apa. Jane nek cara anu tali iki malah bingungne lho, Mbak. Sekali temo mbok disetrum langsung. Wonten niku. Enek kabel muncek ngono. Boten sak disetrum sampe tak mati dhewe. Santai ae to, Pak, Pak. Nadyan. Ya Mas Uncek. Nggih kepenak ning mesake Mbak Elisa. Lah ngopo? Nganti gembrobyos ya ngene. Tulung dilapi to, Mas, dilapi. Lapono, lapono. Mbak, enten tisu, Mbak. Wo, golek tisu nggih apa? Anu, Uncek pilek. Mboten iki keringetan iki kan ngelapi. Heeh. Diji kok mbok dilapi dhewe lho. Dilapi cepet. Heeh. Anu lho, Lek. Kok kono ngelapi kecete iku lho. Kowe ning dhuwur ra teko to. Dadi tungkake ngono tok. Mosok kan ngelapi tungkake. Lah lha kowe ra teko kok ya. Nah, ya ngene ra tekan. Piye? Lah mosok ngelapi sak gedokku. Tapi ya aku medhok. Ndodok. Beh. Ngelapi njaluk disuting. Lho. Ngene iki penggemare Mbak Elisa do muring-muring kayak ngene. Heeh. Kene kon mau kon iki lambe-lambe. Lambe lu. Lambe isor grono aduh ya ngisor iki iki kon gulu-gulu gulu. Gulu? Wah. Aja ditekek lho. Aja ditekek. Mboten eman-eman ditekek. Mas aku. Alah, kowe kok ya keringetan to, Le? Oh iya, genti lah. Yo, yo. Elisa ki cara wis ndek anakno gati karo anake. Karo cah cilik. Weh. Anu, lek enek anu mbok dipupuki apa to jenang-jenang apa dipupuki ben ora sawanen. Lah kok bablas dahar iki piye to? Dahar piye ketoke sayang. Mosok ngelapi cangkem teles. Lah teles sok cangkeme. Cangkem teles ya ora usah dilapi. Lah piye? Kaki aku ora apa-apa, kuwi kudune kowe seneng kuwi tilake wong ayu, kowe kudu seneng. Tilakku kok, ora apa-apa ya. Nek perlu digomule disimpen. Engko lek kangen karo Mbak Elisa dibuka neh. Alah alah lah wong tisu kok. Lah wong tisu ki kok nek banyu iso ilang kok. Tapi kowe ngelapi Mbak Elisa pantes lho, kowe ketoke pinter ngelapi. Coba lapono sing gender kae jajake anu. Moh aku normal kok. Kaya ngene iki lho semangate Uncek. Elok. Nite lek cilik senengane sobong gunung. Wah. Kaping gunung. Wong omahe yo gunung. Lho, omahmu gunung to? Gunung, Pak. Enek kawahe apa ora? Mboten enten. Lho, weh ana ya. Amah. Masaku. Kawah adi-ari-ari. Oh lah iki jenenge adi-ari-ari. Kakang Kawah kuwi lho nggo kacamata Mas Nanang. Lho, iki wis wangun Kakang Kawah. Oh, Nanang Nganjuk, Nanang merem. Nanang merem. Nah. Oke. Iku ya kenal to karo Mas Nanang iki sampeyan. Wah, niku ten pundi-pundi wayangan nonton niku. Mesti ana, panjenengan seniman ulung kok ya. Penggemar iki ya. Loh, seniman itu. Suwantene nggih sae. Sae. Heeh. Sik, Mbak, panjenengan pinarak kene sik, pinarak kene sik. Nah, alah tak selingi sawetara. Modus, modus. Ben ora men lunggah-lungguh. Ah, modus padune gen cedhak. Dalang iki wenang ngatur kamu tuh, iki pemimpin. Nah, ngono kuwi kudu manut diatur karo dalang ngono. Mulakno kowe dadi kadal karo walang. Nah, Mbak Elisa ben lungguh kene. Uncek, uncek kowe golek nggon sing apik, golek nggon lungguh ning ngarepe lampu syuting kae. Rasaku. Elisa, tak golekke kanca karo Putri Sartono engko nembang wong loro napa untuk panjenengan. Kene mbokmu ngadeka. Engko Uncek sing nyiarne. Nah, wis pokoke Uncek kan ya sapa-sapa disiarne ta kowe? Nggih. Sapa-sapa nyiarne kowe ta? Nggih, mboten. Kok sapa-sapa nyarke kula niku lho. Lho maksudku kok ya. Ya kene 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 kene. Kene. Nganggo sepatu apa? Manut cah-cah. Manut kanca-kanca. Yo. Oh, balik-balik. Ceko-ceko kuwi. Oh. Kendangane Mas Puji kaya. Lho. Pemusik arep mijet apa? Tak ceko-ceko. Jenenge senenge gawe-gaweke kanca. Napa? Kok mirip wonten nggih Waranggono kalih niku? Lho, mripatmu ki sajake wis tempuk apa piye? Mirip. Lah nyawang beda kaya ngono kok mirip ki lho. Pasuryane mirip. Iya kabeh wong duwe pasuryan to. Lah nggih. Ketoke Mbak Yuadi. Yen ra sing enom karo sing tuwek ki sok. Apa? Ora yen ra sing enom karo sing tuwek. Apa? Sing enom kali leh tuwek. Sing enom sing ndi? Sing enom niki. Sing enom sing ndi? Niki. Sing enom sing ndi? Kowe arep baleni tembungmu. Ayo arep ayakan kowe. Anu sing niki. Sing ndi? Senenono, senenono. Kowe arep ubub-ubub kowe. Niki. Heh? Kowe arep adu-adu pitik kowe. Ayo. Ini, eh. Ayo. Arep tumbak dicucuki kowe. Hei, ora nek sing ora nek sing nyurung kok eh. Ngawur lho. Ora cetok. Ora mbok surung to? Surungan. Nek sing nyurung kok. Ben nyapa lek disurung. Nonyol-nonyol. Gak apa-apa. Lho lho kok guyu to? Dek kok guyu dhewe to? Guyune kok apik ta? Baleni neh. Mah. Coba petung karo Mbak Elisa tembangin apa? Anu siarno, siarno, rono. Kowe ning tengah kono nyiarne, cek. Beh jan wong kok. Iki lek kowe lek golek sepatu ning ndi le? Enten kebon, Pak. Gak enten toko. Pada sepatu enten toko. Mas aku. Lah iki iki angger dolan nggonku mrih tak anu sandale anakku mrih tak delik-delikne kok. Mulih digawa. Heeh. Alah lah, mung sendal jepit ya. Dalang kondang laris urus sendal jepit katut ngene lho. Undat-undat niku lho. Sandal jepit ki anggitmu ya penting kok. Sandal jepit ambak enek sandal jepit ora enek jepite ya ora dadi sandal. Heeh. Yo si Arno tembangin apa, Nduk? Anu minangkani pamundutan mau Lestari. Lestari nggih. Oke. Lah tangi to, Bos. Uncek wis tangi to iki. Kowe kaget. Jare budhek nek kaget iki. Langsung budhek sok kaget. Yo si Arne cek sing apik. Baik Bapak Ibu ada yang berbahagia. Bapake sapa, ibuke sapa? Lho, pripun to? Lah piye mok celuki kabeh bapake sapa-sapa rene terus piye? Sugeng dalu. Iki sing ngarani iki awan ya sapa to, cek cek. Iki ya bengi to kaya. Piye to ki? Yo, para pamirsa. Ya wis tutukno. Ampun. Piye kok malah ampun iki? Kowe iki bareng ora tak paido malah ampun ya. Lestari dikolaborasi garap anu pemusik karo Pengrawit didu, heeh. Ya lah mosok ya didu iki lho. Kaya jago mawon didu. Kabisane. Ngono. Untuk warga masyarakat Bogem. Mesake niku nembe dahar niku lho. Nyang apa? Lah niku nembe do dahar niku lho. Lah nyang apa ta? Lah mengke nabuh lho piringe mencolot danten pripun? Lho kanca-kanca iki kulino totalitas. Angger bar dahar ngono kuwi enek tabuhan dhek goleki total tinggi ngombe ngono. Total kae total ta ngombe kae. Heeh. Totalitas. Yo, apa jenenge? Lestari. Lestari. Kontring. Arum kembange melati lho Mas Gawer. Lakone ya Mas Ujak. Ora umum. Aku Pak Nardi, sedulur lanang. Mitri tanpa wangenan. Wah, tetembangan apa iki mah kayenge kaya ngene iki lho Mas Uncek. Luar biasa. Nut jaman kelakon iki nek cara mbiyen kan jineman uler kambang to ngene iki. Mboten. Cara mbiyen jaman manggung. Oh iya malah luwih nglangut kaya. Tapi menika tak tutup karo swarane Intan Budi Legowo kalian Genduk Mega Wigati. Ana Kusuma Wijaya, ana Taman Juruk sing pundi Cahayu? Oke. Hah? Kusuma Wijaya, oke. Nah, ya Gus, gawekno Kusuma Wijaya buat dulur-dulur wonten Bogem. Tidak lupa enggak Bogem, Bakoyo juga Mas Agus, Kang Putra saka Mas, Kang Putra saka Mbah Rumini, ya. Kusuma Wijaya. Urutan siji. Mas Uncek. Wo. Dina iki aku ora ngidung. Nah, dadi ora usah ngidung, Cek. Lho nek ndi Uncekmu? Kuwi lah, ora urung ya digoleki. Mau kan lunga. Nesu, Elisa lungguh kene nesu. Mbak Elisa kene nesu. Ora aku kan manut kon golek nggon. Cembubur kowe, Cemburu. Cemburu. Lho ngakoni to, ngakoni to. Cembubur. Lah yo ngakoni kowe, yo. Cembubur to kowe? Cemburu. Lho iya to, omongi kok. Lumas aku ngakoni dhek ngakoni. Piye to? Kowe lungguh ning kene penak apik lho. Apik lho, kok penak apik. Iki Mbak Meme. Ha Meme. Meme napa? Meme pegabah napa meme Meme klambi? Gerih. Ben rada asin. Sugeng dalu, Nduk. Nggih, wilujeng dalu. Wilujeng dalu mumpung sowan mbogem. Dek muni cangik cangik. Cangik. Heeh, wong ayu ki muni ngono kuwi. Beda bojomu kae muni cangik cangak, kuwalek. Cangak cangak ula apa piye? Mas aku nembang sing versi Malangan Nduk, njajal sekali tempo. Kae mumpung Pak B, tulung Mas Puji kae. Ha, jangan tindak rene. Ha, Mas Puji mumpung Kang Rama rawuh. Ngono pengendang the best-nya Malang menika Mas Puji menika. Oh, ngaten. Nyuwun pambiyantune mumpung bengi iki nunggoni Kang Putra. Lah, Mbak Meme menika. Mbak Meme iki putrane Pak Puji menika. Pak Puji. Oh, alah nggih. Coba apa mau nembang ngaten ana Karangkates, ana Gubuk Asmara, manut panjenengan ning sing ramban pertama di semi Malangan kaya winginane. Nah, Karangkates mawon. Nah, nyuwun tulung anu Mas digolekne dalan Mas Puji menika. Wah, pengendang hebat. Kowe kan jaman aku nong sapa-sapa dikendangi kali niki. Nah. Dadi sinten-sinten mawon dikendangi niku. Lho, piye? Ngendangi wayang penjari bisa mbiyen rumah saku. Ayah yang luar biasa. Iya, wis pokoke tepuk tangan buat Mas Puji. Tepuk tangan, tepuk tangan. Kula saged nyinden ngeten iki nggih. Ayah tercinta. Uncek ya kudune bersyukur kowe iso ndagel ngono kuwi ya mergo mik, kowe kudu terpi. Nggih boten. Lho kowe kudu matur suwun karo mik kaya iki lho, Meme matur suwun karo Kang Rama. Kowe matur suwun karo mik kowe. Lah kok iso matur suwun kali mik iki. Lah lho nek mik terus suaramu apa teko? Lah iya. Oh iya. Ah, nggih, nyuwun pambiyantune ya Mas Puji mumpung panjenengan melu wungon dalu menika. Tembange napa Nduk niku wau? Karangkates. Karangkates, oke. Digarap cara semi tayub Malangan sing ramban pertama. Engko sing kedua dibacutne kaya piye? Digrengsenge mawon. Oh, ngaten. Nggih, siap, siap. Gamelan nyel. Pemusik diem. Ya. Nganggo balungan. Kowe pemusike kula aturi ngerokok ngantos plepeken nggih. Aku wis muni gamelan nyel ngene iki tenan. Untuk Kediri luar biasa kaya. Iya. Dek anyel karo aku dek. Nah. Ya Karangkates digarap karo Cakra Budaya mumpung sing ngendang nyuwun tulung Mas Puji menika. Ah. Aku kudu joget lho, Cak. Lho. Lho, aku kudu ngene. Jenengan kok krungu kendang. Diesel mune jenengan joget. Oh. Lho. Kereng ketes bendungan wewek Malang kinclong-kinclong Penake kaya ngene kaya Cak. Anu, lek niki jenengan ayo. Aduh. Nyapa kowe manggut-manggut? Seneng kowe. Abuhi kowe kok kowe Swara ati mung tansah Ya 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 ya. Mbok yo eling karang katis ning saiki Ora. Karang katis ninggal tresno aku kuwi ati sumpah tresno ilang musuh saiki ono ing ngendi takokane dikon nyelayani janji swara ati mung tansah ngenteni Oh. Kereng katis ninggal tresno kang sejati. Lolo. Terima kasih Meme Binara Rumiyin. Niki sejenak kalian Mbak Lisa nyuwun pangapunten perkara tundangan gojekan ku digoleki wektu kang luwih prayoga. Digoleki wektu kang luwih bawera netepi kewajiban sawetara mungko apa sing dadi kasih Bu Rumini sak keluarga manggih karaharjan. Allahumma amin. Amin, amin, amin. Sowan ana ngarsane ya kuwi Kanjeng Sinuwun ingkang mapan ana ing Amarta tak dherekke yung. Wulan mulut.